Apa? Nggih, takir padha kaya gawe nganu. Iki apa? Gawe takire berkatan nggih baritan. Dadine kaya nggih takire cok bakal. Ora gede-gede sini bene ora ono. Pokoknya ketok ngene iki diseni sego saentong-saentong kok ngene iki lho. Carane gawe. Sering gawe kewedi ya godhone gambane. Yumu. Oh. Yo, lho. Wes, nek goreng ngene tok. Wes. Iki toto. Kareng lipat. Yumu. Dan dari lipat nang apa? Ini apa? Coba. Iya. Ya. Gorengnya kalau engko dirapekne karo gunting. Ya. Di aku gawe staples iki ora gawe apa jenenge? Iya. Ora gawe soto. Nek titik. Suwen aku gawe soto. Setengah plus saya tulis. Salah titik. Nah, jar iki sisi saya engko dipanane neh kok. Yam. Salah yam. Iya. Yam. Muntak bakno sini. Sik boleh isi sik. Nah, gendeng sik. Kabel apa? Kabel. Iya. Iki kabel. Nah, kalau itu iki dirapekne. Kabel. Akhirnya rasa gede-gede. Kembang gurah iki rasane kan. Dadine isine bener akeh. Kembang gurah. Dadine ngene iki lho takire. Sak mene cilik ngene ruwata mending malah. Oke, iris godhong. Set. Balik. Lengkukne. Cara lengkuke ngene lho. Lengkuk lipat. Yang dhuwur. Ndi kupul lipat lengkukne. Dhuwur. Iki staplosi. Nah ini lipat. Nah dhuwur. Nih. Staples. Balik ndi. Muncul sik. Apa ya Bapak? Nah, baru terus digoteng, diratakne, dirapikan. Terus dirapikan. Ya Allah.
lho bolo. Kayak takire lho. Kayak topi. Iki sing model perahu. Iki Topi. sing model perahu ngene iki dadine iki modele jeneng model perahu. Model perahu. Iki sing wis dipacaki janur. Modele ngukus. Iki apa jenenge takir kukus. Takir norno jenenge. Iki dipacaki neh karo apa jenenge? Wis januri tugen terus ikan. Kok cukup yang kayak gitu. Turah. Nah, iki pencetak lincip, bagas. Pencetak lincip, bagas. Wis sitok-sitok ora apa-apa ngene. Kayak patokan. Sitok-sitok ora apa-apa ana sing loro, selera. Yo loro. Kontang. Ini. Nah, iki terus karo bentan balik kayak gini. Nah, ini. Lebih simpel neh iki gaene. Iki. Nah, iki sing kemang gue janur neh. Iki sing wis dadi janur loro. Iki sing wis dadi janur loro. Iki sing model perahu kemang. Nah. Iki nek neh sing dikae model ngene. Ibu. Ini susu. Dan ini susu sih. Ini susu sih. Ini susu sih. Dene nek gawe iki sing ngene iki. Ini susu sih. Ini susu sih. Dan ini susu. Terus Ini susu. nah, memang modele ngene. Iki kayak model ini lho, iki model sejine iki. Nah. Iki model sejine. Astagfirullahaladzim. Iki dadi lek ngetok ngene. Oke. Nah, iki nek sunte nang pinggir iki. Iki model terbaru iki. Nah, dadine ngono kuwi. Wis dadi telu. Iki dituku neh iki. Wes teleponan iki. Wah. Kuwi wis dadi iki bolo, wis dadi papat. Takirku modele ngene iki. Wis cukup muna ya. Oke, terima kasih.